Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makan dulu ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap janganku guys. Iki enek kepala, ceker ayam, terus enek tahu, campur-campur jangan nih. Mantap. Ini ki jangan nih guys, campur-campur. Kuwi enek lompong, tahu, enek ceker karo kepala ayam. Ya, iki tahu, iki lompong jenenge. Mantul. Ini wis enak pol guys. Mujane aku wis mari tuku bakso karo anakku. Tapi teko omah ya luwih neh. Ya maem ya guys ya. Iki jambuku wis padha kembang iki guys. Iki jambu Delhi ndeknane wis muwah. Cuman dientup lalat buah ndeknane guys. Dadi jerone bosok. Tapi manis sih. Iki sesuk lek wis berupa buah arepe tak bruwongsongi ben gak dientup lalat buah. Lho guys kembange guys, kelihatan toh? Gembel iki lumayan. Iki sik perdana iki. Arepe berbuah sikan. Delhi, jambu Delhi. Kamu mari udan guys, dadi yo lemai jemek. Kamu andrin atau kayu di sisih kono. Maemku kamu wis entek guys. Nah, iki artisku teko kayak kelambi abang. Nah, ini dia. Halo. Wis maem burung? Ambek apa? Jangan. Gak maem neh. Warek wisan. Dijak rono. Andre. Patunge lek wis mari diumbang kok digone toko, Andre. Lho, ya apa sih? Lek ngecat wis mari ya mau. Apa bocak ning ndi to ya? Kok buka lawang? Dusungi ning ndi to? Piye to malah kudanan kok sing kae sing disendek-sendekne bene. Kuat, Dre. Engko dikira gak kanggil lho. Yo, keluarkan tenagamu, Dre. Semangat. Engko bengi,
Ngopi ya dah. Iya alon-alon kok kepleset gak alon-alon. Alon. Iki lho guys kayune pelemku kae. Iki lek dipecoki dadi wakeh iki guys, gawe citik geni. Nah lek iki jambu citra. Jamaikane kae gak sida muwah tibake. Yo. Keluarkan tenagamu. Berapa? Oh iya, cocok wis ndre gak apa-apa. Lho, lah roh ning ndi to? Omahe ya gentengan, Ndre. Iki lek dipecoki wakeh iki. Sing iki wit pelem iki. Enek sak engkel ngono engko didum, engko tak kei bagian. Ya. Lah roh bakul genteng ning ndi to? Kenal wonge kowe. Ya sakmene iki kayune ditokne iki. Ben ketok resik ning jero, guys. Andre iki kuat Andre. Kancamu gak rene Andre? Rada mumet bangun bone tak pitu-pitu 50 belum. Ayo Andre. Semangat. Iki Pak Su sing noto. Aja diguwaki to, Rek. Lomponge mari dibabati Andre ndek iki, guys. Ngono wis tukul neh lho. Jan kok heran. Ayo, blimbing uluwe gombel iki lho sing arepe masak anu. Gratis. Sing arepe masak iwak laut gratis. Pi, sing arepe jangan-jangan asem. Wong jarang lho wong duwe kae. Wong duwe jarang. Yalah enak, ngene merit. Koncoku sarongan. Iya. Tek. Ayo Andre, semangat Andre. Semangat 45. Keluarkan tenagamu Samson. Woi yo. Iki antara asine ngene iki apa ngene. Oh, what? Jajal dirimu. Ngalah. Ndang. Jajal. Iki wis rene apa-apane lek karo Andre, guys. Makane aja Andre mentor lah. aja macem-macem karo Andre we. Disik tangan kiwa e. Awas alon-alon. Iso mencelat we. Alon-alon. Dipedelen ndi we? Kene ndure. Wah, Bro. Awas. Dijeretne. Ceklek sih. Ya. Lho wis dipangan rayap ya. Pangan rayap wis bendina kepanasan kudanan. Ndang tawakna, Andre. Wis ae sitok ben kono. Iwang ngono ya. Sang iki lho nyatu. Lah kae. Ngenteni Dewor sing kae. Andre. Sing cilik lah. Kuat. Kuat, Dre. Wis to, ayo kuat semangat, Dre. Semangat 45, Dre. Engko pokoke ngopi ketan. Kuat Andre, guys. Iki aku mek nunggoni ning kene. Arep ngiwangi ya ora kuat aku, guys. Dadi wangi Pak Su kae ning kono. Nah, kae. Nah, ketok, guys. Marai Pak Dewor gak rene dina iki mau udan. Lek gak udan paling yo rene. HTM ku Jatim lah kok kedaluwarsa lho. Ora kena gawe njikuk duit mau. Wayah menekne neh memperbarui sok Senin. Kuat ora? Ayo ndang ditutupi Andre, selak udane teko neh, Andre. Saenge, Andre. Ayo. Menggeh sik piye to? Yo semangat ditutupi ben gak kudanan kayune. Iya. Dapa pe wis udah, Andre. Wis tuku klambi batik, tuku celana. Andre?
tuku sepatu. Kamu gak tuku batik, Ndre? Pangkas yang dure kan. Awas, Kena karo tangan. digeret ngono lho. Ah. Kok yo ngono, kok yo ra iso. Wis tendang. Ku lara arep jangan bening fe, Mas. Blimbinge gembel, Ndre. Andre. Kalau blimbinge kula gembel, teh. Enggak kae. Kalau arep jangan asem. Fe, Mas gak jangan asem. Ditutupi, guys. Lah sing iki ya. Dhuwur ditutupi iki engko kebanjiran sing ngisor. Gak apa-apa piye lah iki koyo ngene lho, guys. Lah iki engko ora kena udan sing iki lho dirakne rene ya cengkrange. Sing kayu ngisor iki lho rak norono. Guys, iki wis mari lek noto kayune. Kayak wis ditutupi, wis ditaleni. Wis ya guys, tak akhiri sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, goodbye, see you. Jangan lupa like, comment, dan subscribe di channel Diandava Family.